sinadak ing lepok suka dadi panggerbak sur tambur tan peri suling lan selopret kumeng mawurahan ati dadi prakoso bending ngokong tengah rabu daling matya senadyan gumurung tambur warswarati sinadak ing lepok suka dadi panggerbak sur tambur tan peri suling lan selopret kumeng mawurahan ati dadi prakoso ayo panggore rama lamba kala-kala reyoke slendropa dadi songo moga dadi sarana manunggalahan terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan baku panggore rama lamba kala-kala reyoke slendropa dadi songo moga dadi sarana manunggalahan terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan baku lalewaning seno bagyos andi-andi lumut saya patut akeh ngolah praja kanggo unggah-unggahi sindenipun cacahe ana siji berjoget bersama-sama bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa angkat kakimu goyang-goyang karena pinggulmu ke kanan dan ke kiri yuk ayo bersatu di malam minggu berjoget bersama-sama bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa angkat kakimu goyang-goyang karena pinggulmu ke kanan dan ke kiri yuk ayo bersatu yo tol jahit nak jahit catul jahit ci kondol jare banyak doke bacel kari siji tol jahit nak jahit catul jahit ci kondol jare banyak doke bacel kari siji abang-abang gendera londo angitan sidik kuburan mayit klambi apa kok nggo tanda mata alah wadah bubur mas nggih golek duit yo ya ayo yo yo ya Sarta roko
Tondo aroma cayane angleluwang condyo kambang manur kalung sekar melati cedak kaya minulas pindho golek cono tembene tansah mulat demat lara asmara hae iya hae saji seswa nunggal basa ing kalopo ayo para kanca ayo padha suka-suka seni ing prawira tradisi Nuswantara saji seswa nunggal basa ing kalopo hamiwiti sinden sekaring pratangga ayo para kanca ayo padha suka-suka ala roja-roja enangka kurang lagi tambahi gula a yo ae iya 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 yo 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 ayo ya ya yo ơi kanca ayo kanca sing prayitna sing prasaja aja padha lali marang kabudayan Jawa kanca ayo kanca sing prayitna sing prasaja aja padha lali marang kabudayan Jawa kanthi ngong Nuswantara indah etiluhu panggere rama-lama yo yo nangis apa leri-ler
dadi bayangan piye karepmu mas mumet sirahku ora bisa turu yen kangen sliramu ngalor ngidul angin balik ngulon amrono mrene among sak paran pengen kumpul ora bisa kelakon harina wengi among dadi bayangan piye karepmu mas mumet sirahku ora bisa turu yen kangen sliramu ae ya iya yo. Cek, diinformasikan kepada orang tua penonton telah ditemukan anak laki-laki hilang dari paduan orang tua. Oh, oke. Iya. Alhamdulillah sudah ditemukan orang tuanya, nggih. Untuk informasi kepada Bapak Ibu orang tua yang mengajak anak-anak, monggo jangan sampai lepas dari genggaman panjenengan. Ya yo